Aku bakal minta seraya tegese njaluk tulung. Nuwun inggih Kakangku. Menawa ingkang dados sejanipun Kakangku tertamtu kula tut Wuri Handayani. Tegese menawi kula saged sabiyantu dumateng lekasipun kang sarta sejanipun Kakangku Banowati. Tertamtu badhe kula senggadani Kakangku. Dina samangku kamruhanana. Kamruhanana. Arjuna, kowe kuwi duwe ponakan lanang sing jenenge Lesmana Mandra Kumara. Ingkang wiwit biyen nganti saiki saben-saben ngayonke wong wadon, saben-saben pengin dhaup kelawan sipating manudya, kuwi mesti gagal wigar tanpa karya, gagal total. Mongko kowe ngerti dhewe to? Umure ponakanmu ya anakku sing Lesmana Mandra Kumara wis 30 nyatane rung entuk jodoh. Tur Lesmana Mandra Kumara iki bocahe lumuh. Kon adus kowe ora gelem mung raup kowe ora gelem. Bendina iki kok dolanan piranti ngegame bae. Nganti didak jagongan karo kancane iki ora gathuk. Lesmana Mandra Kumara. Mula adoh jodone kancane wae wis duwe anak siji loro. Nek Lesmana Mandra Kumara bendina mung ngeloni HP wae. Lesmana Mandra Kumara rambutnya gondrong ya, Dok? Iya. Mula dina sampeyan gandeng iki kaos. Oke. Si Lesmana Mandra Kumara kuwi pengen kawan-kawan si manik-manik. Aku njaluk tulung lawan jeneng sira Arjuna. Mergo bola-bali marang Mbah Makake-Ngapik njaluk tulung lawan mate sing muni Begawan Durna Nerpati Karna Barusena. Ora nate kasembadan ora nate sing diarani kasir. Kula dina samangko apa kira-kira Arjuna saged bantu supaya ponakan Lesmana Mandra Kumara kuwi entuk jodoh inggih Kakangku. Salampen mawon ringgit saka binitik paribasanipun kula saged sabiyantu dhumateng lekasipun Kakangku mantosaken tiyang estri kangge jodhonipun pun Lesmana Mandra Kumara ajeng sinten ingkang dados ganti laning nawa. Lesmana pengen rabi karo bocah gunung. Saking pertapan Cemara Gading amadane sak penemban depan Jayeng Sabda sing jenenge Endang Jayeng Resmi Arjuna. Oh. Minyuwat tangan ning kalang nyewanang berak pandang muka. Oh. Kasara-kasara lan pajare. Oh. Mongso katiliko putri saking Cemara Gading armadani penemban Begawan Jayeng Sabda sing jenenge Jayeng Resmi. Maka kaya mengko Arjuna inggih Kakangku. Kakangku wae iso gojongakah kuwi kowe. Sing ora ndak kuwi jenenge sira. Yang Arjuna kuwi ora bisa kasih badan. Sendika wis tangan tau. Aku pengen krungu kabar. Apa jenenge sira Arjuna bangkit mboyong Jayeng Resmi kanggo bojone. Tanteni kabar ya. Iya, Kakangku. Sing manis kuwi. Sing budidayane kowe, sing usahane kowe. Mesti iso lakon, iso kasil bojo. Iya. Iya. Jaluk apa tak turuti. Iya, Mbok. Yo kesel iki. Kula nggih ngeten iki. Tangan itu jaluk kok iya, Kang Mbok. Kula nganti wonten negari Ngastina. Tertantu kula badhe boyong pun jaya resmi kangge putra paduka Kakang Mbok Punyasmana Mandura. Aja ngapusi. Boten, Kakang Mbok. Wis pedhok tuweke, wis padha sepuhe, kok malah ganteng kowe. Ndoro kula Arjuna. Apa kuwi? Sampeyan mboten kelingan to. Misine panjenengan niku ajeng teng pundi? Sampeyan nyandi Aku bakal semusul anakku Bambang Wisanggeni. Wisanggeni niku nggih pengin rabi lawan Jayang Resmi. Lah nek niki mengke sampeyan ngeboti karo Lesmana Mandakumara, tegese sampeyan badhe ndadekake karepe Bambang Wisanggeni sing wis kobro, beritane wis sumebar yen to Wisanggeni pengen rabi lawan Jayang. Lama tak sodok ngrasa. Ana mandro. Mulai bosen nesu. Ah, dhewe manusia kok. Wes, selamat jalan nih kan. Sabdane ugi loring.